Kenapa? Astagfirullahaladzim. Piye toh? Piye wong gara-gara kowe Lah kok iso gara-gara aku? tawon iki lho. Weh, Endi lo tawon iki? lah kuwi apa? Tawon untuk tawon malah. Lah kok yo numburi malah aku sing disalahne lho. Lah enek tawon nang kono kuwi kok. Ya kan udah aku sing salah ya tawon sing salah. Ora percaya ya tawon iki delok kerono. Wae tawon iki. Kok iso aku lho malah. Tawon nang kono. Ini ngarep dintop malah. Kowe Ya kan udah aku toh sing salah. Lah sapa nang enek tawon kowe salah kok mlayu ning kene kok kowe. Lah aku ket mau yo ngarep ning kene kok. Tawon omongi anu kok. Oh. Kok iso aku sing salah? Tawon sing salah udah aku. Omongi lah salah aku mlayu nek tawon malah kowe. Lah aku ngopo ket mau aku ngarep ning kene. Aku kan ra tiba. Yo sampean mayune kebanteren. Banteran nek diomongi kok. Wis aku sing disalahne. Iso men kok. Tawon kae, delok nang tawon kene ngono kae. Wis aku sing salah lho. Ngi tawon kok malah. Kenapa? Astagfirullahaladzim. Piye toh? Piye wong gara-gara kowe Lah kok iso gara-gara aku? tawon iki lho. Weh, Endi lo tawon iki? lah kuwi apa? Tawon untuk tawon malah. Lah kok yo numburi malah aku sing disalahne lho. Lah enek tawon nang kono kuwi kok. Ya kan udah aku sing salah ya tawon sing salah. Ora percaya ya tawon iki delok kerono. Wae tawon iki. Kok iso aku lho malah. Tawon nang kono. Ini ngarep dintop malah. Kowe Ya kan udah aku toh sing salah. Lah sapa nang enek tawon kowe salah kok mlayu ning kene kok kowe. Lah aku ket mau yo ngarep ning kene kok. Tawon omongi anu kok. Kok iso aku sing salah? Tawon sing salah udah aku. Omongi lah salah aku mlayu nek tawon malah kowe. Lah aku ngopo ket mau aku ngarep ning kene. Aku kan ra tiba. Yo sampean mayune kebanteren. Banteran nek diomongi kok. Wis aku sing disalahne. Iso men kok. Tawon kae, delok nang tawon kene ngono kae. Wis aku sing salah lho. Ngi tawon kok malah.